isok montir roda loro kutu padha garbo nek gak sigar gak iso mlebu lah apa gak sigar gak iso mlebu iki lho lah bener garbu lak modele kaya congkonge iya iki nek gak sigar lho rodane lek gak iso mlebu sih Met wis mlebu apaan rodane lek iso mlebu gak sundel buntu mang roda iya assalamualaikum waalaikumsalam apa iso neta terus no pantun iso maneh met angger ana sing nuntun keringet keri-keri krasa anget kerikil keri-keri nggone sikil keripik keri-keri nggone asalah mama gak iso ya iso lakon bluwak nang kono-kono oh iso gak kok jawab iso tapi isin isin karo sapa oh nang keripik-keripik oh gak apa-apa sih gak apa-apane wong keripik lho iya mas keripik iku lakon wani kon lho wani wong keripik ku enak lho arep kon arep aku ya arep enak itu dipangan iya tapi lagune lho re sing marai gak apa-apa wis ngene wis aku sing ngarep kon sing mburine tok ae wis oh aku sing nyemauri kon petite ae iya tapi ya padha lho iya tak jawab nek anjokan lho ya iya nek unjokan lho heeh temen ah iya met kon nekat men gak apa-apa keripik aku arep aku ya doyan ya wis kon ae sing nerusno ya heeh assalamualaikum waalaikumsalam apa riko iso tak ajak pantun iso maneh bus pokok ana sing nuntun keringet keri-keri tur anget kerikil keri-keri nok sikil mama gak apa-apa anak kok kono ngomongno delokno wong temen lho iki sedekah bumi met sing ngelokno sapa Ah. aku tanggung jawab nek ana sing ngelokno temen ah iya tak tanggunge Pak Lurahe kene ambek pamung-pamung kancane dhewe kabeh lho iya gak apa-apa gak dilokno ambek wong kene ah enggak wong Kemendung saiki wis maju rek iso apa sing karo ya wis bapak wis kono pokoke aku gak melok heeh assalamualaikum waalaikumsalam apa riko iso tak ajak pantun iso maneh bus pokok ana sing nonton keringet keri-keri tur anget kerikil keri-keri nok sikil keripik keripik gedang godho telo titi edang mbokmu kate bongko apa mamang jare nek on yo on an yo an kok lah iya wis iso keripik ya nang gone ngono Masya Allah kok iso guyon iki lho ngajak nyanyi ngajak nyanyi terus sih lho menyanyi kok gak karu-karuan kok sampai nang mbok-mbokmu kate bongko lah selama sing marai kok perjanjiane nek parian iku nek ngarepe an mburi lak an ngarepe un ya un lah keripik gedang ya manusia hidup di dalam dunia harus selalu sabar takwa iman kepada Allah betul jangan sampai kau sombong di depan umum betul itu namanya takabur astagfirullahaladzim betul jangan begitu dong jadi manusia harus yang sering sholat kalau punya rezeki jangan lupa kasih fakir miskin janda-janda jompo betul alhamdulillah akan diberi rahmat limpahan dari Allah Subhanahu wa taala betul alhamdulillah betul Kak jadi manusia
seperti ini Jainuddin M.